matur kiara. Nuwun para sutresna budaya ingkang minulya. Sugeng dalu. Sugeng kepanggihan kalian keluarga ageng Sandiwara Ketoprak. Mustika budaya ingkang mijil saking dusun Tempuran, Kecamatan Blora Kota, Kabupaten Blora Mustika. Nuwun para sutresna budaya. Pagelaran Ketoprak Mustika Budaya ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Pandi. Saha dipun kula wentah panjenenganipun Ibu Yesika. Mekaten kala wau pasugatan saking Sakutrah Ketoprak Mustika Budaya Harupi Tari Gamyong ingkang sampun dipun tindakaken para widodari saking kahyangan mustika budaya. Saha ing dalu punika saking pangriptanipun Ki Dewan Sutradara Cunduk kalian pamundutanipun Bapak ingkang Hamengkugati. Ing dalu punika mundhut salah satunggalipun cariyos sejarah Kraton Malawapati dumawah perangan Madrim Sayembara. Ing dalu punika saking pangriptanipun Ki Dewan Sutradara cunduk kalih pamundutanipun Bapak ingkang Hamengkugati badhe medhik salah satunggalipun cariyos sejarah Kraton Malawapati dumawah perangan Madrim Sayembara. Saha ing mriki saderengipun pawiyatan kita Purwakani, kita badhe ngaturaken para paraga seniman seniwati ingkang badhe hangayahi kewajiban ing dalu punika. Hatekan ingkang kaping setunggal gambaraken wonten ing 1000 negara. Adipati Indraloka kapitayaken panjenenganipun Bapak Kabul Budiono, Indra Bawana, kaasta panjenenganipun Raka Mas Sugiono, Indra Kusuma, kaasta panjenenganipun Bapak Sukarsan, Indrapati ing dalu menika kapitayaken panjenenganipun Raka Mas Badi Asmara. Atekan salajengipun wonten ing Padepokan Untara Segara. Resi Manik Sutra kaasta panjenenganipun Bapak Suyata. Madrim minangka teleng-telenging cariyos ing dalu punika kaasta dening Bapak Amin Wijaya. Maha Prabu Angleng Darma kaasta panjenenganipun Raka Mas Harminta. Endang Setiawati kaasta Niken Ramini.
Mbok Sutra kaasta panjenenganipun Ibu Wati. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Sapta Pratala. Nagaraja kaasta panjenenganipun Bapak Eko Prasetyo. Ula Tampar kapitayaken panjenenganipun Raka Mas Jamin Widodo. Naga Gini ing dalu punika kaasta panjenenganipun Ibu Yayu Kamalin. Para putri dipun tindakaken para widodari saking Kahyangan Mustika Budaya. Emban katindakan panjenenganipun Niken Nita Tomblok. Atekan salajengipun repat utawi dagelan. Minangka panglipur penggalih panjenengan sami. Dipun tindakaken panjenenganipun Bapak Kemot, Bapak Buntung, saha kabiyantu Cak Modot. Mekaten kala wau rancak ing dedaupan. Ingkang dipun tindakaken seniman seniwati saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya. Kula atas nami sutradara mbok menawi wonten tandang tanduk solah tingkah ingkang kirang resepaken pengalih panjenengan sami, kula ingkang nyuwunaken agunging samudra pangaksami. Mustika Budaya Santi, Jaya Jaya Wijayanti Rahayu kalis ing sambikala. Mustika Budaya sekali jaya tetep jaya selami-laminipun. Nuwun kawula nuwun.
nganti tumuju ana ing patunggonku Kabupaten Bojonegoro Ngayu. Anggi saderengipun kula menika nyuwun pangapunten. Tebih anggenipun kula nilaraken saking pertapan Kuntara Segara. Tumuju wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Deripun kula menika ngupadipun dhateng panjenengan Kanjeng Dipatun. Kowe ngupadi kelawan pun Kakang Setyawati. Nek sliramu ngupadi kelawan pun Kakang, apa to kang dadi sumedyaning atimu Ngayu? Ingkang dados medya kula kepingin yen to kula niku tiweng dados karwanipun panjenengan. Kula pengin dados karwa panjenengan. Setyawati kepengin tak pundhut minangka dadi garwanipun Kakang. Setyawati nek ana jumbuh kawan pengangening pun Kakang. Besok kapan aku bisa campur tresna kelawan Setyawati. Setyawati wis pirang taun lawase gone pun Kakang nandur tresna kelawan sliramu Ngayu. Pinten sakmenika lagi sampun klampah. Yen to kula ngantos pagi yen to saged dados karwanipun Nek ngono bakal nonton kon urip bebarengan kelawan Setyawati. Bakal tak pundhut minangka garwa. Ora ana bocah wadon kang ayu kejaba sliramu jare. Yen ing tawang ana lintang. Ayu aku Selamat
Setiawati. Inggih kados. Nek ngono wis bisa kelakon apa sing dadi pangajape atiku. Besok kapan aku ambyur ana ing samudraning bebayan. Mula saka kuwi diajeng Setiawati pun Kakang Endraloka kepengin mbok ladeni wong ayu. Nalika kersa panjenengan mung pengin kula ladosi, sumangga pun kula ndirikaken Kang Mas. Nek ngono mbok turuti, Dik. Setiawati rumangsa bombong atine pun Kakang bareng Setiawati wis gelem nuruti brandaning ati. Kamar Pati Indraloka menika ingkang Kakang Indrakusuma boten Setiawati Kamar Pati. Setiawati kowe ora Setiawati. Kula Indrakusuma kamar Kakang panjenengan kamar. Endrakusuma lho. Nek ngono Endrakusuma wis wani naru-naru lawan pun Kakang. Nggone antum katesan lawan Panjenengan duka. Yendra Bawana. Inggih kula Kang Mas. Mergo aku lagi andum asmara kawan calon garwaku Setiawati. Ya Yendra Kusuma naru kawan pun Kakang. Sapa sing ora nesu? Panjenengan nembe kemawon carem tresna kalih Setiawati, Calon garwane pun Kakang. calon garwa. Lho. Niki mboten wonten Setiawati. Ingkang wonten niku kadang dalem ingkang Setiawati. Ora ana Setiawati. Mboten wonten. Ono aku ngimpi ayo. Kula aturi sabdan. Bapak ngimpen saged dipun galih. Yai Dipatri Indra Bawana. Nuwun kula wonten dawuh. Apa pancen kadang-kadang iku wis padha ngerti. Nggonku campuh tresna kelawan Setiawati. Kang Mas Dipati. Kula niki wau diajeng mlebet wonten tilam sari panjenengan. Jalaran ing semu panjenengan kok kungkung sawijining pawestri. Kula mirengaken pawestri kula kang nami Endang Setiawati. Iya bener. Kang Mas. Menawi mekaten jumbuh rosing manah kula. Jalaran kula wonten Mahespati kenging kawestan Raja Muda. Kathah kawula ingkang kepengin kula punika kedah palakrama. Iya Tegesipun kula kedah kagungan garwa jalaran wonten Bapa Raja kedahipun wonten hiburan. bener Rai. Apa pancen Rai Indra Bawana wis duweni calon garwa minangka garwa Praneswari ana ing Mahespati. Sampun. Malah kapara kula badhe nyuwun sabiyantunipun panjenenganipun Kang Mas. Jalaran panjenengan kula anggap yang sepuh kula. Sinten malih ingkang kula tangisi kejawi panjenengan. Ya, Kula bebasan kaya dan salah tonen. Kula kasesem kalih
putri saking pertapan. Inggih menika ingkang namipun Endang Setyawati Kang Mas. Setyawati. Nggih. Indro Pawono. Iya. Genpun ninggaki Kabupaten Pacitan Kang Mas. Katemben kemawon. Kula atase bupati dipun demo kawula ing Pacitan. Oh. Sampeyan iki duweni kaluputan kalih kawula. Ning nek kula awas menika mboten gadhahi kaluputan. Napa sampeyan iki korupsi kalih kawani? Mboten Kang Mas. Lah kok didemo sebab menapa? Namung perkawis gamparing kamrih waren ingkang tasih gotang Kang Mas. Awit den kula ngadhep panjenengan Kang Mas Indra Lokasala, panjenengan Kang Mas Indra Pawono. Kula badhe ulem-ulem Kang Mas. Lho, kok ulem-ulem? Njur ana perkara apa? Kula niki ajeng mundhut wanita. Kinarya njangkepi gamparing kamrih waren ingkang tasih gotang. Oh, apa mundut garuda? Oke, benjang penjenengan kula kan iring-iring niku. Nek bab iring-iring niku gampang. Nek sampeyan upami seneng kalih pawistipun kula saguh ndodhok onang jambe swingun tegelong saguh nglamaraken dhateng panjenengan pawistipun ingkang putri. Saestu Kang Mas Indra Pawono. Boten wonten ing jagat namung setunggal. Setyawati saking pertapan Undara Segara. Setyawati. Pangapunten, Kang Mas Hendro. Iya, ana apa? Apa saking Kabupaten Ternate. Kula sowan wonten mersai Kang Mas Hendro. Iya, Tenane kula niku kepengin. Atur maka bareng kalih panjenengan Kang Mas Hendro. Kabar apa ya? Kang Mas. Kula tinangisan dhateng kawula wonten ing Kabupaten Ternate. Alaipun kawula wonten ing Ternate. Wonten ing Kabupaten Ternate. Kula minangka bupati. Kula kedah jawab sawitaning akrami sawit sinipun wani. Bener, iya kandamu. Banjur nalika sampun wonten wanita ingkang condong ing manah. Dimas Indropati. Kuwi salah sawijining bupati lho. Bupati iki ngersake wanita iki aja tandak-tandak rawet. Wah, boten. Ana pitunge telung perkara. Napa mawon? Sing sepisan bojo-bojo, bojo pucat, bojo utama. Latak sipun disebut Sing sepisan iki bojo-bojo. bojo-bojo. Adakane wong wadon nek dikayani seneng atine guyang-guyu, nek ora dikayani wong lanang, nek turu mengkurang. Bojo-bojo. Indra Kusuma, Kula kamet iku sing petung bojo apa? bojo-bojo utama. Oh, bojo-bojo utama. Bojo sing nomor loro bojo bujat. Bojo-bojo. Bojo bujat iki dikayani wong lanang, seneng atine guyang-guyu. Sakala mangsa wong wadon iki jajan. Wah, ora boten becik. Dikayani wong lanang goyang-guyu. Guyang-guyu. Sok kala mangsane isih tumindak sedek. Lah iki Wah, sing pungkasan iki dinaiso. terus pundi? Bojo-bojo utama. Adakane wong wadon dikayani yo guyang-guyu, ora dikayani yo
edan Kang Mas. Wong wadon iki seneng lahir tandese batin ya kaya ngono. Dadi setya bekti karo wong lanang. Ora dikayani yo seneng. Seneng. Ora dikayani yo seneng. Lah, Iku karo calon kula bojo pujo utama. tenang kuwi iki. Wah, ke. Yo sapa? Kang Mas sing nang kantor iki nginang jambe. Cecok sing mikul bukirah kawak. Saestu. Umpan ora jauh. Penjelas kita tumbang napa niku. Perkara sumbangane ra besok nek wis ngakon. Bloko kemawon. Iya. Wanita ingkang dados condong ing manah kula. Niku bocah saking padepokan. Padepokan Untara Segara kang yami ingkang Setyawati. Ya Setyawati. Yai Endro Bawono. Kados pundi? Endro Kusumo. Kula Kang Mas Indra Loka. Lan kowe Endropati. Kula kawas. Iki kabeh kadangku sajak nemoni kelawan pun kakang. Apa kowe kabeh ora seneng nek pun kakang mundhut garwa Setyawati saka pertapan Untara Segara. Kang Mas. Atos kula tresna kalih panjenengan. Malah kaporo. Panjenengan ingkang tiyang sepuh mesti saged menggalaken dhateng kadang kang pernah enom. Panjenengan ngalau Enjang Setyawati badhe kula boyongi dados garwa kula wonten ing Maspati, Kang. Pun kakang kudu ngalah. Nggih. Lho. Yai Endro Bawono. Apa kira-kira ki pantes sing tuwa kae durung duwe bojo. Lho, kok sing nom duwe bojo dhisik iki apa pantes? Sedaya kau saged pantes lan saged kalampah. Waton Setyawati tresna kalih kula mestipun kalampah dados garwa kula. Mila Kang Mas, bebasan anak kula bapa kepradah sampean kula anggap yang sepuh kula. Kula nangis kalih panjenengan nglamaraken Setyawati dados garwa. Ora bisa. Endro Bawono, Endro Kusumo lan Endropati. Ayo Kekarepanmu kepengin mundhut karo Setyawati diwurungake kabeh. Saken Saken diwurungake. Awas. Endro Bawono, Nggih. Endro Kusumo Endropati. Nek kowe kabeh ora kena tak kandhani. Entar mundhut karo kawan Setyawati. Ayo, enteni njaba ditaker kekuatan. Yen to kaya ngono tangkep jojo. Ayo, Antara bae enteni njaba. Setyawati kudu dadi garwa